kudu duwe beya to. Neng iki aku ndek iki apa sing pawongan kang bakal bujung banget sak. Lah makane kuwi. Ketok ana pamongan sing pengin bujung aku. Ya kaya ngono, jur aku kudu kepiye Kakang Joko Sundang? Kamangka iki ana Taman Sari Mojopahit to kang para prajurit. Kang Joko-Joko ning sak jabane Taman Sari Kakang. Aku bakal manjing ana ing gelang. Kaya ngono Kakang Joko Sundang. Kepiye? Jing ono ing giwangmu. Oh iya. Yen kaya ngono, iki monggo. Ora sida. Pungkakang ora sida nampil gelang. Lho pinjenengan menika kados pundi to Kang Mas? Lho mau gak konep pamuntahing ponang jabat. Saiki jaluk aneh. Ora jaluk gelang saiki, jaluk giwangmu. Giwangku lho? Iya, giwangku wae paringke pepakan. Pinjenengan menika kok ngene-ngene Kang Mas kudu pengrawit. Rikala kalau mau pencilingan menikah nyuwun gelang jaluk gelang mergo penjaluke punang jabang saiki aneh tiba atine pun kakang iki jaluk gelang bojone sing mawon to Kang Mas kula menika mboten saged iki penjaluke punang jabang lho diajeng Mindayawati jaluk giwangmu ngulungake giwangmu Mindayawati aku bakal manjing ana ing sangsanganmu Kang Mas kudu pengrawuhan menawi menika pamutahipun ingkang putra pun kakang ora sida ngampil giwangmu ya ora sida ngampil gelangmu katone pun nang jabang iki kok wis ora njaluk panjenengan menika pun gegodha manah kula Kang Mas aku ora nggodha marang kowe nek sing pungkasan iki aku njaluk ngampil sangsanganmu diajeng sangsangan kula menika mboten Kang Mas ya jeng iki pamodal jabang bayi panjenengan maksa kalan kula nanging kula tetep kowe entuk apa ora mboten Kang Mas entuk ya tak jalur entuk tak jalur mboten tak jalur mboten Kang Mas kowe ojo sugih wani bodho ketel gawe gendro ana ing Majapahit ngembet marang keluarga ana ing Sukadana ayo nek pancen ke wong lanang adepi bupati Sukadana keparat sapa kowe kok dadak cantong lawung perkarat mergo aku kawula ana ing Majapahit kudu pengrawit teng dadiaranku kudu pengrawit apa salahku lan apa luputku ngandi kendal cantong lawung mergo kuwi tumindak nyidra resmi Mindayawati putrane Sang Prabu Brawijaya nganti kadakku kadangku kudu sembagi
nompo pawon kantung ana ing alun-alun Majapahit. Mula ing papan ki manuta taranget, sowan ki ngerso dalem sakura Brawijaya. Aku gelem sowan ana ing ngerso dalem Brawijaya, lamun ke bisa mlangkah. Ojo kaget sumbar kemarin. Joko Sundang Soko Pertapan Mahameru murid Kiajar Bodang murid maling Soko Kiajar Bodang lho. Lha jenengane kula. Wong aku paweh ning ora tau weruh kok.
perkawis menikom boten kula pikir. Sing wigatos saged lan botenipun kula nyuwun kecekelipun Joko Sundang. Entah ini iki tenanan jare ngajak. Kula niki mboten ngelak, nggih mboten ngorok. Kok paring kendhi niki asih ngombe apa pripun? Sampeyan iki tiyang sepuh nggih guru kedai dipun buku lan ditiru. Lho, kula niki njaluk kecekele Joko Sundang. Lho jenengan malah paring kendhi niki pripun? Kleru meneh. Lah yo mbok yo mundhut pirsa. Ginanipun kendhi menika kados pundi bapa? Oh ngaten. Apa dikeproke ndas? Oh, pangapunten Bu Kopeni jaran. Pangapunten menawi ingkang murid Bupati Sukodono menika kok tumindak sora. Bapa guru ki ajar podhang. Nah, kendi menika ginanipun menapa? Dinggo ngeprok ndase sukir, Ger. Dinggo napa ngeprok ndase sukir? Ya. Rak pecah. Lho, sing pecah ora ndase. Napane? Ning kendine, Ger. Sampe niki aja gojek iki sampe niki. Kulo niki kepengin cekel. Joko Sundang carane. Nggih. Joko Sundang ora lempat duwe kaseten. Nggih. Mengko nek ora kok takone cara iku ora iso. Oh ngaten. Nek sing tanggap to ya. Nggih. Ora nek luput ke aku nek titene. Pangestu. Ha. Jen ke wong sing sekti, ayo metu iki adepono Bupati Sukodono. Jebul mung semono kasudiranmu Joko Sundang. Rang durung didel kulitmu wis ngoncak tisak panen palakan. Iku do pengrawit. Ora teges aku ngoncati saka palakan. Nanging aku mblek papan kang jembar. Oh. Wicarane aku bisa ngubur wangkil. Kowe golek papan kang jembar kanggo ngubur Bupati Sukodono. Lah, ngene ora sandadak gelut. Iki nganggo totoan. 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 Aku ora nduwe dhuwit. Ora totoan nganggo dhuwit. Dhuwit iki nek totoan nganggo dhuwit larangane negara. Ayo padha. Iki ana kendhi. Joko Sundang. Nek pancen ke wong sing sekti. Mlebu jero kendhi nek iso. Nek kowe ora iso genti aku, arek kowe iso apa ora? Nek ora iso jenggo aku mlebu kendhi. Iya. Salaman. Lekno mateng. Sos. Mancari putri. Nggih. Terus kuwi.
pitados napa boten panjenengan? Coba. Tak kupengin ngerti nyatane. Menawi panjenengan boten pitados, kendi badhe kula pecah. Ben malingi pun medal kaya ngene. Pun pecah ini mawon. Pantai ini, pun pecah.
Pateni Gusti Pateni, kok mboten sinten pripun? Apa Rama? Ya apa sik. Apa enten apa jeneng kok pengin apa? Maringe mboten celon dadak niki napa niki jenenge? Lho nek rantang rene ku ya rantang rampung-rampung mulek terus sik. Karena apa? Jos. Ya kowe cah nom kono. Kakang ajar kuda. Sang Prabu kepareng suwan. Menawi jingandika Mrajaya Joko Sundang nempuh bebasan ngiris driji landesan dengkul drijine pedhot dengkule tatu Sang Prabu estunipun menika putranipun ingkang kadang werda Prabu Banjaran Sari namipun Pangeran Sundang sinuwun. Awit menapa rikala punang jabang ingkang raka sedha ngersa dalem taksih jejaka bingung anggenipun ngopeni punang jabang tinilar tiyang sepuhipun jaler Westri lajeng kapasrahaken dhateng kula Kakang Ajar. Punang jabang ki gulawentan nganti dewasa. Besok nek wis dewasa bakal ndalintiri dewa keprabon ing Praja Majapahit. Mila bab ingkang paduka dawuhaken kala rumiyin kula tagih janjinipun Sang Prabu. Kakang Ajar Kodang. Dawuh menawi ndika boten paring pitedah kula kinten si Joko Sundang sampun kula pejai. Inji Sang Prabu. Neng kula matur sebab suhu sangat Kakang Ajar. Nalika kadang kula werda maksih sugeng. Inji. Ingkang wenang dados malindro menika boten kula. Ngaten nggih. Nalika swantun sampun paring atur. Di Bok menawa besok ana lairing punang jabang bayi. Awit punang jabang bayi iki maksih cilik. Kapan taune kapan sasine? Bok menawa punang jabang bayi iki wis werda. Hengkang wajib genteni palungguhan si Joko Sundang. Ngaten sih. Kakang. Lajeng prayoginipun pripun? Awit Joko Sundang sampun akhir diwasa mongko wonten cantuk lawung kalian anak kula Midayawati. Dados Joko Sundang niki mboten sida dipateni. Lho iki dulurmu dhewe kok, Nger. Kadang kula ki apa? Iya. Lah kadang kula kudu sebagai digantung niki siyo apa mboten? Maling pun kecepet. Sang Prabu. Ora sida. Ora sida, Nger. Ora sida sebabe. Sebabe napa? Aku wis mbok wenehi dhuwit 3 juta. Sampeyan iki kucing tangane gojek. Nyun sewu yang niki pripun? Wis sudah dhewe iki kok jajan dudari larang gampang. Wong ngono kok digawe angel iki piye? Lah, kula nyuwun pamanggi kalian Kakang Ajar. Prayoginipun pripun? Mongko anak kula pun gedhe. Lah niko kadang pribadi. Lah niki pripun? Jane nggih sarut dinulu nggih sinten. Nggih. Wong sedulur. Ning pisahipun wiwit cilik tur menika saking putri mboten saking kakung. Nggih. Nek saking kakung menika sedulur mboten saged, menawi saking putri menika dipun prayogiaken. Mila Sang Prabu, menawi wonten keparingipun nggih kula tembung sepisan. Ingkang putra kula suwun kula jodhoaken kaliyan Joko Sundang. Rene sampun wonten parilah dalem. Joko Sundang nglintir dewa keprabon nger jejuluk Prabu Brawijaya Maling Laras. Ya, amin.
Bupati Kang Sami Mangarsa. Siun. Eh, Bupati terbelo suket. Loh, sanes Bupati terbelo suket. Bupati Blambangan mereka. Oh, Blambangan. Kula sowan badhe nagih janji. Nagih sampun jangkep sekawan dosa dinten. Putra putri panjenengan menawi sampun jangkep sekawan dosa dinten badhe paring pawangsulan. Remaja piye ya ana ngono kuwi? Sinuwun, menika kewajiban kula. Oh iya. Tinimbang podo-podo rakwat mangan enak, oh, poso atau tirakat.